poso lemes. Pak Win, nek kene Pak Gule opo? Oh alah, ngeses iki lho. Oh, Ngeses bocomu era-eram yo. aku ning omahe kono Pak. Lemes. Oh, itu iki ngeses. Lemes haran-haran. Poso to, Wi? Iki poso. Oh, Wis sampe. duh aku ya poso. Wulane ya wulan poso. Wulane. Iya. Lah wulane ya poso. Lho, lah mantuk ning ndi iki? Apa nang omahe rene. Jadi anake, Mas mau ket isu metu ngono lho. Iki digoleki. Mosok ngomong loro biasane utang ya wong telu lho. Biasane iki mancing ya senengane. Ning ndi ya? Apa Biasane digoleki? mancing. Mancing kadang gak mulai-ulian kalau dino orang dino terus dua ngono kadang mulai. Iya nanti digoleki ya. Boleh. Ayo. Ayo. Nang apa tuh tenang. Poso iki ulah bisane ya ulah poso. Iki ora poso. Muga lah kek engko kena nggone warung Yuni takon goreng kena nggo lawuh. Yen ing sawang ana lintang wong ayu. Engko bengi ya diparani. Aku ora iso dhewe-dhewe. Kaya ora digondol-gondol to ya iki. Ini Pak Ibu kan yang kini telah ngomongi. Tak ngideni ae menawa nek oke oleh kuku, muga-muga oleh gede-gede. Goreng gulawo berko. Kok dikasih pangan-pangan. Lorone loro ora kaya wong kang nandang apa ya? Nandang apa ya? Masuk kasmaran ra duwe pacar kok kasmaran. Nandang wuyung. Ini wis kulino. Menek kucing, menek kayu. Aku mancing menawa nek oleh wong ayu. Kleru. Kok oleh wong ayu. Sopo? Oke lah Pak. Mantuk. Oh, Dus, demit kali. ngono ya. Ayo parani yo. Itu dikandani penggene mancing ya wong kae. Iki. Budi iki. Alhamdulillah. Budi iki. Tuh. Ya Allah, opo iki? Piye to Titi? Tak kira iwak sing gedhi. Kok yo oleh barang kaya ngene iki lho. Angel tak kira iwak gedhi. Walah. Iki tek sapa lho ukurane 45. Iki lho. Walah. Alah. Awak mancing kok lae cawet. Tek sapa iki? Ono. Kok golek iwak oleh kaya ngono. Pakane nah. Alah. Mancing lane lah cawet. Golek iwak oleh cawet. Hatingku yo nang dina. Kono nah. Anak lana.
tinggal kene sik. Iya ning keh. Ning rokok. Oh iya poso ya, aku lali gak nggowo ya poso lali. Wes. Iki nggak nggone Pak ning iki, ngene iki. Ayo mangan. Ayo. Oh, Ramput. Ah, kurang ajar. Oleh kuwi mati oleh. Alah sedina ora le popo aku ki. wong iki gaene ngono kuwi to. Nek enggak kanca niki ngono kuwi. Aku mengki ngenteni dirimu ora teko kabeh. Lah tak parane ngomahmu jare anakmu. Mbok keting sura ning omah Mas ngono lho. Aku goleki jane ki meng. Pikir aku iki demit kali mending ning kali iki aku. Aku tra goleki iwak. Tapi ora sawet kuwi lho. Wih. Sawet lho, Pak. Iya lho. Kuwi sawet karo kondet lho. Pak to kuwi oleh. Ya wis dibothok tukane kambil engko lho. Halah, aku tuh piye keblok iki ya. Ayo, Mas. Ayo kere-kere. Awak. Yo. Piye ta piye karmu ki piye karmu. Biyen katene ke sapa iki Pak Willy? Wis. Walah. Wis ora oleh iwak ya to. Ya pokoke gaemu iki sing koyo ngene iki ya. Mangkane nek anu iki kancane iki diomongi. Aja ninggal ae ning ndi kulino wong telu. Awakmu ninggal ae. Dadi engke poso. Engko ngombe poso ora awakmu? Aku poso to, Lin. Lah engko nek ngombe barang apa ya ora ya iya. Ora. Kuwi potonganmu le ora. Paling ngombe mangane iki nggih. Wis budal sarapan mesti nggih. Nek jaman biyen nek ngombe gak sengaja wis gak apa-apa. Jare Pak Ustaz. Jarine ngono. Lah cilikmu kaya ngono. Iya ta Dewa jare lek lali jare gak apa-apa diterusne gak apa-apa jare. Heeh, lah aku mbok ketak kaget. Wis ngombe banyu kan iki. Tapi seger ya. Enak. Ya batal to. Wulan poso ngombe. Berarti sengaja we. Ora. Ya kowe iki lho, mbok ge mancing nek wis oleh iwak aja apa. Dodol. Tak tuwene warung ayu. Layuni nih, uteke layuni anu mesti to. Iya. Uteke layuni ae mesti kan dia pikir. Duduk kayak rambanan. Dari ini ning iki lor kali lah kah. Godhog-godhogan wan bus. Nyatane kok jok isuk ora nek apa. Iki jenenge direh wedhus, iki direh wedhus. Lah direne wong ki wedhus iki mengandung darah tinggi. Nah ora jare wedhus iki mengandung anake. Iki mengandung anake dhewe. Ora mengandung darah tinggi. Aduh. Nyamuk sak koro gede nih. Lah iki. Aduh, pinter. Oh, nek yo anu iku. Nah, kok terus iya. Nyamuk kok kaya ngene iki. Wedhus sajane ora mengandung darah tinggi. Nek pengen ora darah tinggi, mangane wedhus anu. Digibas. Mergo apa? Wedhus Jawa mangane kan munggah-munggah. Lho darahe tinggi. Wedhus dibas paning isor. Gua darahe ora tinggi. Iki jare aku dhewe. Saya ini kok enak. Makane iki. Oh ya. Juga teko omah iki desa Kaliren, desa Hujan pisan. Tekon sapa? Mungkin ora enak. Nyamuk ya kaya ngene. Barang langka ini sih mengandung jamu. Ini jamu ini
berasal dari tumbuh-tumbuhan alam sing apik. Cara-cara saiki jenenge herbal. Iki penting dikonsumsi. Alon-alon bakal mesti Wiro iki. Lha lah guys, beduk iki. Ya ora nek wong klimpeng-klimpeng gak babar belas to. Loh. Iki kaya ini. Mas-mas sing tau ning warungku kae nggih. Jalan tak teko mas-mas iki menawa roh ndi nggon pakan wedhus sing akeh. Tak tekan rono aku. Pengen aku dhewe ning gemblung sapa kuwi ya karene. Gemblung sapa kuwi Mas saiki? Geblok iki. Kuburan Cina kuwi lho. Lah jamanku biyen ning kono anggere bar sahur ki mesti rame lho. Canom-nomane deret-deret karo kawe kan. Beli apa? Ya mbuh ndelok wong padha wong. Aku iku gumun. Yang kono ki ya kumpul tumplek-plek dadi siji. Sing Lanang tuwek awor tuwek. Sing bocah awor bocah. Lah sing asu ya asu awor asu. asu kan iki langsung. Iki paane. Paane asu malan. Mas apa teko e? Apa teko? Oh, begini. Woi, motor poa. Tarik ke sana nih. Tarik ke sana nih. Sebelah. Tarik ke sana nih. Tarik ke sana nih. Aduh. Seto. Foto kepulan. Betul, Pak. Yo. Betul kok, Pak. Oh, sepuntene gitu ya, sepuntene piye? Arep bodho ning ndi? Poa. Wakelan. Lha kaya lomba Yuh. menek jambe nyampo bodho krekelan aku ki lho mengarep takon trok bodho krekelan kuwi jane perkarane nyang opo kok Ngeten lho, Pak. Roh aku kaya roh. Ngeten lho. Riyen kula kanting wandine yogane jenengan. Sik. Berarti kuwi sene 2 minggu atau sauran apa kae? Nggih, Pak. Lah jenengan mboten apal to? Alah, Yang tiga niki. aku ki nek wis ngono kuwi, bab ngono kuwi. Mandi seduluran ora tak eling-eling ora barang. Ben ngudene eling, mara ya ora apa-apa. Lah sampean ki wedine perkara kuwi. Nggih, Pak. Nggih sepuntene, Pak, nggih. Nika nggih dereng bayar nika kula. Oh, alah, kowe iki lek urip-uripan apa kowe? Aduh. Kon aku ki lho mengarep tekon. Niki lho, Pak. Niki Pak. Ngono ae. Niki ora cemplak-cempluk. Niki lho, Pak. Alah, kowe ki rasa nyemplang-nyemplung, malah kaya bulus wis. Kowe nek ora katane. Alah. Aku ki sajane iki ora kok arep Nggih. anu bab utang barang kuwi. Itu urusanku. Nggih, Pak. Urusanku. Urusane sampean, ngono. Aku ki arep tekon. Nggon pakan wedhus ki sing akeh kene iki endi jenenge kene iki akeh. Wis pakan mindo. Heeh. Mriko lho, Pak. Niki wedhuse niki. Lah wong mrikomu ki lho, mriko lho, Pak. Jenenge kaya pasti to. Mriko Pak sak arah kok mriko. Boten, dosane kan liwate mriko to, Pak. Nek jenengan mriko lak nggih jegur malih kados kula. Heeh. Anu pinter, julid sampean ki anu ki cara ki julid. Dadi delok dapure, padahal ya anu lah cocok lah. Ya dapur iki lah cocok julid demi keamanan atau demi aman. Pinter. Ya wis aku tak golek rono. Oh, Nek sampean cara kuwinya sing gandengane karo utang karo ngene
Ini ya Nggih, Pak. ora urusan sampean lah. Nggih, nggih mengke di. Nggih. Nggih seputar ingkang kathah lho Pak nggih. Sebutan ya aku ya sepuro aku enak sampean koyo ngono kuwi engke. Mengke disauri Pak nggih. Mengke Ya ya jangan dadar rono neh padha manjing juga kebiasaan iki lho ya. Oh nggih Pak, nggih Ya. Pak. Kuwi ngeplak-ampluk goblok Ya ngomong. ya sik ya. Nggih nggih Pak, suwun Pak nggih. Ya. Nggih suwun. Yo, blok kabeh wong iki. Yo buat. Oh, iki wis marai iki. Ayo. Marai. Lho. Iki pinggit iki. Kok marai. Ah. Oke, ngene lho. Wis ayo Bang. Tak mungi. Ora tak mungi. Tak ki ngene. Sik. Aku geleken. Ngene lho, Bang. Kamu. Ya aku ora kok ngutang, Bro. Toko. Blok masuk mari. Ngene, tak mungi. Iki mang tiba awak dhewe iki salah paham. Heeh. Ya awak dhewe yang diutang kan kudune kan ya wedi to. Urung ngawur. Pak Juni kan tekoke golek pemilik rabane. Apa Lagi kono Tapi apa sih anakku? Duit tabungan iki ngono kuwi. lah saiki ngene. Ayo awak dhewe kondang Marorono. Ya toh, ning mancing mang oleh dhuwit urung. Oleh dhuwit urung. Duit apa oleh sepak karo Ora sing karo katok. Kok kena bodho? Enggak. Oh, saiki ngene, wis ayo tak godho mulih. Engko ndang mara ning gone Yuni nyarupan. Lah nyaur apa? Sing go nyaur apa? Kowe gak duwe dhuwit? Gak. Kowe gak duwe dhuwit? Ah, urunan. yo kok Wis gampang kuwi ning kono. sing penting udah salah lah ngopi carane iki. Yo ayo. Pak Yuni marani rene. Lah iya. Ayo wis. Kono ayo. Ayo, ndang nang gone Agus. Buane Yuni. Alen. Darono. Aduh, ngene iki ayo. Ayo mangkat. Bah, ngene iki mak. Pancing ngono. Oh iya. Iki jane petu lho piye? Pancing arti. Arep wae digowo wae wis. Yo. Ayo, Bang. Iwara oleh. Alah, lah, Malah gendok. Masuk itu.